ya, like, comment, and subscribe channel Tebi Crew. Ini jurese ya. Jurese. Enteni bature. Mas Ugo. Lagi piye to jarane nek kaya ngono iki? Mlebu meneh iku tukalanganmu. Mlebu. Iku bapak kudu tanggung jawab. Mas. Rene Mas. Lambene nyonyon. Numpuk jarane kualik. Ngisi mboke ngene. Wis mateng urung? Mlebu neh. Oh, Kuwi ana ning ngarep kuwi. Mlebu. Sing apik. kacamatane lek nganggo sing apik. Dienggo ngono. Bocah latihan sik ping piro Pak? Kok ae. Iki bapakmu mesti ngajari sing ora-ora iki. Tarik masih. Yo, monggo yak Budaya. Lambok isone lagu kuwi lho nggih. Cah ganteng sing lambene cangkeme gak ketok sama sekali iki. Heli kukuku. Ya kaya ngono-ngono ngene. Cicak di dinding. Nina Bobo. Piye protes men. Lah apa lengger cah ganteng anakku sing lanang lambene sing nyon.
Iki lho Ronggo sapi Triputro. Mangga sapi Triputro men. Bocah gendeng. Iki lho dalane kene lho. Kuwi nang ndi? Heh, bapakne mecuti ngasela nang metu teko kono iki. Iki mboke urung bengok. Dadi dhek gak gelem metu. Ayo ulang meneh, ayo. Ayo. Iki untungnya berupa apa tuh ibu? Ini 16 mumpet gak sih? Iya kayake ngono lho. Tapi mboke ora kok kurus we. Tambah lemu. Lek bar tebang, ini balik salin sik mas. Kos kakimu ya dikondisikan. Masa? Ini kok karena kebiasaannya di Lampung tadi.
Iki lho, Rangga Wijaya Putra. Kok jarene indah koyo ngene. Jamet cakep plek lho kowe. Heh, iki gede ya, Semuanya indah. Iki gede. Matane tok melolong ngono iki piye terusan? Ya masih gede ndi? Nyi jamot foto mboke. Bonus apa malah. Baca ukuran, hei. Mas ukuran podora aja, padakno. Podora. Gede ndi? Apa iya? Metu angger metu wae. Jangan dijar kupingnya kuwi. Jaranmu lho, Le. Oleh, apa? Pak Aju Seneni. Iki Mas Seneni mamae melok jarane lan. Ben. Wis duduk. Wis rambute koyo ngono mah. Piye to do teken barang. Lah iki mboke nang endi tawane iki? Bu, amit ya Bu. Sing meteng amit tapi jang bayi. Nggih. Aja dibatin. Ora kok batin nak nyawang ngono ki terus kepiye lho iki mboke sing meteng ki nang kene. Nemboke ora apa-apa tak kok. Yo. Lihat kebunku penuh dengan bunga, ada yang Lah kita malah gawe. Mbok iki nyanyi tenanan lho, Le. Joget to mek megal gak gawa kaya ngono iku. Ya Bu, Mbok darah tinggi iki kok. ya bener lagune lihat kebunku tapi aja nggone gedang to Mas. Ya takon megal bokong. Iki ki kudu agro. Humas ngono mangsamu. Masa humas. Ngenyak-ngenyak. Engko sik metu rasane klemik. Kaya sing mau tak omongi. Tasnya ku diselehno. Nek ibu, mbok wis nyanyi kuwi bokong mbek megal senyum ngono lho. Nyapa penontonnya lama. Lihat kebunku penuh dengan bunga. Orang kok bae nyanyi. Balik Rene. Iki bapak lho, bapak mar ngomong iki. Arep ngendika rungokno Rene ya. Colong sik colong. Kayak takut. Aku tak takok. Arep endi lho Mas? Arep endi? Ya bingit mau mobil ngelak ya sekarang tuan rumah ini. Mas Samuel. Ini Saweran. Ojo banter-banter lek ngomong saweran. Aku mbok krungu. Ya kok jaran sik le ojo bablas. Engko tuan rumah pengertian mengganti saweran tenang ya. Disiapne abang-abang. Sak panjang-panjange tenang ya. Ya, ojo bablas ya. Mubeng ngene mubeng. Mubeng rono kebalik ya. Jauh.
to iki? Eh? Oh iya ya. Segoblok itu apa iki, Mas? Iku kakak sing kaya badan babu. Bapak marahin lho. Sesek aku tak guyu iki. Aku sing ditangkap aku sing guyu. Nek ngomong sing goblok kabeh goblok ya. Iya. Termasuk bawa barang ya. Hubungi nari. Wes geblak. Kene kubur. Awas. Bakal penak sing makan bakso bakar. Tusuk padhet rene ger. Penting ini momen lihat dengan bunga ada yang putih dan ada yang merah seperti siram semua awan melatih Lah, ikut baris kok. Tangan tangannya malah saking apale malah dobrak. Begitu tong tanggap lho gendeng. Woi. Woi. Niki bocah iki piye maling-maling gitu.
Oh, tiba turu to iki mau. Kemana tiba turu kowe? Ayo le. Ayo anakku sing guaneng kan do bare. Ayo baris. Kacamataku kuali iki lho, bener deh. Ayo baris. Mbok tak ndelok dhisik. Madu barene le. Madu barene le. Ayo baris. Baris iki sing rapi. Ki ora kaya ngono kuwi lho. Siap. Ya. Kepada pemimpin upacara, hormat. Ya bajingan, ya, bajingan. Yo. Kancane kurukan iso mati. Erek sudah menggalai adol lho. Aja ngono to. Aja nanggung-nanggung. Gak wajar, betul kalau liane. Ulangi neh, kowe tetep nang tengah. Tapi aja kena seruduk ya. Ulangi. Wih lho, ora lho, cangkemmu digawe ngono apa? Dilulusne lho. Sriwijaya Putra.
Ejen Minggiro ayo lihat yuk ayo duk solanya duk Wow.